Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa khadijah wa jami'il malaikat muqarrabin khususan nabiyina wa hadina Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Su'ila al-Imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah 'anit taqwa faqal ya utawi taqwa iku al-khaufu minal jalil iku wedi utawa kuwatir minal jalil saking Allah kang Maha Agung. Wal amalu lan amal bitanzili kelawan perkara kang den turunaken wal qanaa'atu lan nrimo bil qalili kelawan sithik wal istidadu lan siap-siap liyaumir rahil maling dina kiamat. Dimenentikaken bilih ngendikane Sayyidina Ali pripun niku sing disebut takwa. Takwa niku cekak kentese niku sing didene takwa niku napa? Wong-wong sing takwa niku wong sing duwe wedi karo Allah kang Maha Kuwasa. Nomor loro wal amalu bitanzil, ngamalno perkara sing diperintahno karo Allah Subhanahu wa taala. Kula niku arikala zaman tenggene pondok Mbah Maimun teng Sarang. Niku badhe diutus, Mbak kula pamit badhe tenggene Papua. Kula sowan tengene Mbah Mun ngendika, "Cung setahun kas. Ke setahun kas lagi moro Papua." Nggih. Tapi ing dalam setahun iki awakmu aku gawekno apa jenenge iki? Gawekno dam. Dam niku napa sing dienggo nyembong niku lho. Nyembong kali, dam kanggo sembohan kanggo pertanian. Niku barang wis dadi pirang-pirang wis ana pira ana 7 pira wis dadi setahun. Kula sowan malih kalih Mbah Mun, sowan maneh kalih Mbah Mun ruwah-ruwah biasane teng Sarang niku nek wayah ruwah sowan badhe pamit niku ruwah. Setahun kas cung, setahun maneh. Sowan pun setahun maneh. Sing 2 tahun iki kula tesih biasa. Ya, manane isih biasa. Setahun maneh cung. Setahun kula lampahi niki kula tenggene kali apa nderekake ngendikane Mbah Mun dadi tukang. Barang setahun wis tak lakoni kula ruwah sowan malih. Napa ngendikane? Setahun maneh cung. Setahun maneh. Kula niku rada grundel sithik-sithik. Lho iki cerita ae ya. Jadi ya ana ngono. Jadi khauf iku maknane wong iku kudu nglakone wedi karo Allah tur yo nglakoni apa sing diperintahno senajan rada grundel. Ya sampeyan ngono ya. Ya mesti yo wayah penak-penak kon ngaji sesuai mesti grundel kowe mesti. Kalau niku wis rada grundel. Lah rupa-rupane Mbah Mun niku pirsa nek aku niku rada grundel. Akhire Mbah Mun ngendikan ngene. Wis ta, Cung, wis manut aku, kowe manut aku. Kowe manut aku gawekno kenang-kenangan iki ora kanggo pondok, Cung, kanggo aku. Supaya awakmu karo eling. Kowe kenang-kenangan kanggo aku supaya awakmu eling. Tur engko nek nunggune Papua kowe tak terno. Lho masyaallah sallallahu sayyidina.
Jajal. Jadi kata-kata yang malu grundel kuwi ilang blas. Gara-gara wis engko tak terno nang ngene Papua. Aku yo pengen roh Papua. Aku ora tau roh Papua. Jadi Mbah Mun ngendikan kaya ngono iku, akhire kono grundele langsung ilang. Pun nggih wis ilang. Setahun delalah kula niku wis duwe keyakinan. Mergo ora mungkin Mbah Mun ngendikan niku etok-etokan gak mungkin. Mesti benere. Mesti napa benere. Lah delalah wis wis 3 tahun niku kula kalih Mbah Mun niku pamit. Arepanku jarene Mbah Mun ape melu Papua. Lah kok meneng ae mendel yo ora padha piye-piye. Piye kamu. Tapi wonten semono saya masih punya keyakinan bahwa yakin nek Mbah Mun ku mesti ngeterno aku nang Papua. Mbah bentuke piye mbah kapan. Kula tesih gadah keyakinan harus mengatur. Akhirnya kula tengene Papua adalah pas badhe berangkat teng Papua niku ibu kapundhut. 2002 niku ibu Mastia kapundhut. Kapundhut dadine mesin-mesin tiket ini saya sudah harus berangkat, kula cancel. Sama di cancel lho Mbah. Roh cancel yo. Dibatal kesto. Terus cancel akhirnya saya nunggu 3 hari ini ibu. 3 hari kula nembe berangkat teng Papua. Kula teng Papua niku sampai 10 tahun. 10 tahun saya di Papua. Balik sampai mbak nunggu Gandu 2012. Niku kula tesih gadah pikiran. Kula gadah keyakinan nek jenengan ku mesti ngendikane bener. Iku pancen kudu ngono. Santri semua kudu bener. Lah delalah iku nang ngene Papua iku ana acara ape ngrawuh Mbah Mun. Wis deal iki Mbah Mun sacara saged sing terno kula. 3 hari sakderenge berangkat tengene Papua. Kula niku dibel Mbah Mun, dibel. Gus Rauf ning bel, ngene sing tengene Gandu dibel. Kowe nang rene cung nggih dawuh iki Abah gerah. Waduh aku. Kowe nang rene iki Abah gerah. Gerah apa cah aku. Kula niku numpak montor kok kene sampe nang sareng iku cara mono bahasane dukun sipat kuping. Sifat kuping wis gak sifat kuping lurus pokoke. Gaspol rempol pokoke. Wedok kon. Dugi mriko Mbah Mun niku cung. Aku iki lara bertiba aku cung. Bertiba niki rusuke patah, Mbah. Mbah Mun niku rusuke napa? Patah. Mateng napa wis. Ngendikan ngene kalih kula. Iki mbok yo ora gak. Cung awakmu mbah dungane mandi. Kowe ya kudu mandi dungane. Nggih Mbah dawuh. Nek aku mok suwuk iso mari, aku nang Papua. Nek ora iso mari ora sida. Nggih, aku yang ngono langsung. Wah, payah iki kamu. Pokoke nek aku mari ya sida nang Papua, nek gak mari ya gak nang Papua. Buk mateng aku wis. Wis pokoke kula nyemek pokoke tak lusus Mbah. Bareng nang jero niku kula dhewe kalih Mbah Mun tiyang kalih. Loh, aku gak nyeluk pijet, njaluk suwuk. Njaluk suwuk. Kula nggih matur nek nang ngene wong akeh nek nang dhewe kula pantun. Lah kula dereng-derengan paringi suwe Mbah. Akhirnya sebab iku aku entuk suwuk nyuwuk napa wong wis maca iki maca nggih. Maca. Jadi maknane wong takwa iku maknane kudu duwe iman nembene Allah Subhanahu wa taala. Siji sampean iku kudu ngrasa wedi karo Allah. Nomor loro sampean kudu nglakoni perintahe senajan terkadang perintah mau sampean rada grun. Tapi sak grundel-grundelmu kudune iso ilang
nalika sampean dijanjeni man amila sapa wong sing ngamal apik awakmu bakal dilebokno swarga. Wis, grundul tak gak kowe isih. Ya aja ngono kowe sih. Lho kaya bamono jajan mamun. Cung engko tak terno. Lho wong iku karo gurune kudu duwe keyakinan. Kowe nek duwe keyakinan karo gurumu berarti sampean duwe keyakinan karo nabimu. Kowe nek duwe keyakinan karo nabimu berarti duwe keyakinan karo Allah Subhanahu wa taala. Mangkane ngendikane Sayyid Ahmad, urip ku sak urip-uripe ku sing penting siji tujuane. Kowe nyedak wong tuamu, gurumu lan Kanjeng Nabi. Mergo ini satu kesatuan sing gak iso pisahno. Kowe iso iman karo Allah, ning ora iso gak iman karo Kanjeng Nabi. Kowe iso seneng karo Kanjeng Nabi, ning ora iso ora seneng karo gurune dhewe. Gak iso. Ini satu kesatuan sing kudu mau dadekno tolak ukur takwane menungso. Kadang wong dipilih-pilih. Wong dipilih-pilih. Semono uga nglakoni agama ya dipilih-pilih. Sing penak dilakoni, sing ora dilakoni. Saya bayangno. Saman kudu nampa perkara apa sing diperintahna karo Gusti Allah. Nomor 2 qanaah bil qalil. Nomor 2 saman kudu nampa perkara raketan itu sithik tidak sesuai harapane wong. Iku takwa. Jadi takwa iku piye? Sampeyan nampa perintahe terus wedi. Nomor 3 sampeyan nampa perkara raketan perkara mau saide. Nampa. Kula kalih Mbah Mun niku pas teng kene, pas teng diken napa niku wau. Diken bangun niku kalih Mbah Mun biasane iku duwe-duwe. Coba tak bayar iki. Iki duwe seminggu iki ya hitung pira ngono diitung. Barang terakhir akhirnya santri niku pikir ngene. Nalika kula ditimbali Mbah Mun, pikir aku wis duwe. Wah, iki engko aku duwe iki mergo penggawene wis. Nah, wis. Jadi kula niku mangan teng warung, niat mangan teng warung, ora sida mergo ditimbali. Kula niku saat niku lesu-lesune weteng. Ngopi ora sida, mangan ora sida ditimbali Mbah Mun. Terus ditimbali, mulai ngisah. Ngisah niku ditimbali kula mijet sampai jam 12. Kaya apa lesu, kira-kira ya. Kaya apa lesu, wis lesu, arep-arepanku mesti kintuk dung. Jajal ya, wis lesu, duwe arep-arepan entuk dhuwit. Tenang. Tapi Mbah Mun yo pirsa, mesti pirsa. Aku wis rada wis lesu, rada tenanan niku. Mbah Mun ki wali ta oleh Mbah. Wong duwe murid lesu kok iso dibeno aku ya ngono ya. Wis tak anggap iki minangka apa cobane karo guru. Wis tak beno ae. Lah kula bar keteng ngoten niku Mbah Mun ngendika. Cung, iki ana santri lesu. Golekno udo congge. Aku ya isin, ya seneng kok tak goleki. Ya isin, ya seneng kok tak goleki. Jadi terkadang koyo ngono iku. Wes barang digawe dahar nggih Mbah Mun badhe sare. Sadurunge sare iku biasane niki kon ngitung amplop. Cung amplop hitung, Cung. Amplop hitung to nggih. Tak hitung amplop wis tak hitung lagi. Lha ora Cung 1,700.000 Mbah. Wah iki dhuwit akeh ngono. Wah ngono Mbah Mun ku mlebet iki digawa dhuwite digawa kabeh mlebu nang kamar. Ya, ono kamar terus balik. Mbah Mun nggawa dhuwit iki 300 rupiah, ambune ora enak. 300 abang niku lho, Pak. Ambune ora enak. Diana aku ngene, Cung. Tong-tong ngene. Nggih, gelo kowe, mboten Pak.
Aduh ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina. Dadi Mbah Mun karo ngetono congglok mboten paham ya. Dadi ku manane panci waridho bil qalil. Sampeyan kudu ridho karo perkara sing sampeyan arepane wis macem-macem. Ndelalah malah diwehi sithik. Makane wong Jawa kan ono sing kandha, gedeng bakal nyandi. Ya nek ngono duwe gedeng ae ben nyan. Ya ta rek, gedeng bakal. Ya nek ngono gedingi duwe, ben duwe iku nyandi. Ngono lho. Duwe mau utuh mau wae apa mau gakno porsi sing gedhe. Coba sakniki sampean angen-angen. Wong niku terkadang iku luweh ya akeh luweh mentingno omongane dhewe, omongane menungso timbang nglakoni perintahe Allah. Wong ku luweh mikirno omongane menungso timbang ngendikane Gusti Allah. Kula niku sering nyontokno wis bolak-balik. Wong Jawa khususe luweh mantep di bismillah karo hitungan. Lho gak takok. Hitungan karo bismillah. Mandi itu wis mau wolak-walik iku lho isih mandi itu hitungan. Wis jelas. Kaya hitungan iku dadi pangeran. Ya, hitungan iku kaya dadi pangeran. Padahal hitungan iku sing gawe ya Gusti. Urip iku ya urip-urip bae. Nek mau hitung ya mau hitung-hitung wae, dihitung sesuai tradisine wong kene. Ning aja duwe keyakinan nek hitungan iku yang menentukan kehidupane manusia. Rumangsamu nek dadi apa iki bakul sapi apa gak hitungan? Ya hitungan bendino ngitung sampe ditulisi, tapi bleset ya bolak-balik. Dong ngono wis nggih. Yes dihitung-hitung wae. Wis mau hitung iki ketoke untuk bali sakmene. Ndelok bleset ya bolak-balik. Sing ora mau hitung malah terkadang iku untuk dhuwit sing akeh. Ya mau aku tak hitung. Wah iki biasa, aku wis biasane ya. Biasane nek ditimbali mesti duwe dhuwit plus wis iku. Lah kok ora duwe dhuwit dicoba kula malah lesune ora karo-karuan. Diwai saithik 300 rupiah. Tapi kaya ngono iku iso dadi ukuran sepiro ta'aluke wong nang ngene Gusti Allah. Mung gara-gara 300 sawang ora mantep karo Mbah Mun. Mung gara-gara ke bar salat terus digawe rezekine seret terus ora mantep karo Gusti Allah. Lah iki sing enek. Ya, mangane takwa niku napa? Takwa iku intine sampean ku ndek wedi karo Allah, ya wedi sungkan wedi karo pangeran. Ya, mangane tengene mriki sampun dipun critakno ruya anna Adam alaihi salam ahbadu ilal ardi maka salah simi'ati sanatin la yarfa'u ra'sahu ila sama hayaan minallah. Nabi Adam iku diturunno Allah. Fa ahbata. Mergo Nabi Adam ku medune nang ngene bumi ora sebab piye-piye. Sebab Nabi Adam ngelakoni apa kesalahan, tapi garis miring kesalahane Nabi ora dosa. Nabi Adam ngerasa duwe salah, didono nang ngene bumi. Selama 300 tahun salah sumi ati sanatin. 300 tahun ora layar faurok sawila sama. Ora tau ngangkat sirahe nang ngene langit. Kenapa ditakoki kok ngono piye, Mbah? Aku isin karo Gusti Allah nglakoni kesalahan. 300 tahun iku ora ndangak mergo duwe isin karo Gusti Allah. Lah terus awake dhewe ku piye jake? Wis kleru ndangak ya to, wis kleru mampang.
Ya. Ayo sesuk ngaji. Oh, pinter dhewe. Oh, lambene. Ya, wis kleru mampang. Iya saiki ya. Ya ta, Nabi Adam bapake menungso 300 tahun ora tau ndangak. Mergo ngerasa izin karo Gusti Allah, mergo tau nglakoni kesalahan. Iku sepisan lho. Sepisan awas sampean ora trimo sepisan, isuk wis duwe awan, duwe sore, duwe piro. Asline wong gak wani ndangak nang ngene apa jenenge langit. Paham nggih? Tapi nek awake dhewe ora. Wis ngrasa salah tapi isih mampang. Nomor 3 wal qanaah bil qalil. Lho 20 menit sih. 20 menit wis. Sedina ya. Nomor 3 wal qanaah bil qalil. Jadi takwa itu siji nglakoni perintahe wedi karo Allah. Nomor 3 nampa apa wae senajan iku diparing Gusti Allah napa sithik. Nomor 4 wal isti'dad liyaumir rahil. Nomor 4 sampean kudu cawis-cawis persiapan nglumpukno bekal supaya nunggune akhirat. Kita wae bekal sitok nang akhirat. Ya bekal sitok nang akhirat sing kira-kira iki engko iki nek monggo wis mandine ra karo-karo. Dadi sok nunggune nunggune akhirat iku ana wong loro ditakoki pangeran. Sing siji salah karo sijine iki takoki. Kuwi semua tuntut apa? Ya ora, Mbah. Sing tak tuntut pokoke ben dene salah karo aku. Ya saiki aku njaluk diwales pokoke. Jaman nang donya salah, saiki ya diwales. Sik aja ngono sik. Undine wis kentekan kok. Dadi ana wong loro iku sing siji salah karo wonge, dene wis kentekan amal, Mbah. Amale wis kentekan kanggo nambeli, kok diweno. Wis asik aja ngono kuwi aja ngono. Tak dono wis ngene. Umpama kowe ora kae tegak. Napa niku Mbah kae lho? Didono swarga. Ana widodari apik-apik, ana ayu-ayu. Kowe gelem tegak karo kecung. Yo gelem Mbah, tapi aku gak diamal lho, Mbah. Gampang wis ta gampang. Kowe nek gak diamal iki lho. Wong sing salah karo awakmu nek gelem mok sepuro, kowe tak gantine kalau swarga. Oke, siap bareng Mbah. Ya, dadi cukup sampeyan nyepuro karo wong pirang-pirang. Pokoke apa jenenge oleh nglarani wong iku lho karo sampean. Iku kapan sampean gelem nyepuro karo Gusti Allah dijanjeni napa swarga. Senajan sampean amale entek kanggo nambani wong. Sing penting mau sepuro karo wong. Gak sampean dieleki mau sepuro. Padahal wong iku intine inti ngibadah nang Gusti Allah iku aja ngrasa luwih dhuwur. Engko ngendikane Mbah Ber, kun ma'al khaliq ka Allah khalqa, kun ma'an makhluk ka Allah nafsa. Kowe nek bareng Allah nek pas salat ya kaya-kaya iku gak ana wong. Kowe nek lagi salat lagi ngibadah kaya-kaya ora ana wong, ora ana BRI, ora ana sapi, ora ana macam gak ana makhluk. Iso ngene sampean. Kowe nek pas salat kaya-kaya ora ana makhluk liyane sing ngrepoti sampean. Tapi nek kowe awur makhluke Allah kaya-kaya tidak punya harga diri. Ngomong be wong kaya-kaya tidak punya harga diri. Manane lembah mana? Dibisai wong ya beh menawa iso ngono. Angel lagi Mbah ya. Tapi nek sampeyan iso kaya ngono iki bekal istidat napa nunggone akhir wong kok kapan luwih gampang nyepuro karo wong liya, wong mau bakal diweki gampang dalan mlebu swarga lan tok ridhone Gusti Allah. Lah koyo Mbah Men crita koyo ngono malu, wis aku tak terno. Lho sampe nang Galuh ku Mbah Men ngendikan ngono. Lah kula ngene Papua niku kan wis penak. Cara wong wis jaduk kondang kuluk kuntir. Serbanku wis ijo, Mbah, dawu. Rumasamu sing sowan nang nggonku gak trimo Mbah Kohan karo tukang las ora, Mbah. Sing sowan niku kan yo bupati, gubernur, apa neh.
Sing gak iku lho, ya DPR jelas, Mbah. Iki lho sing tentara sing dhuwur sing Pangdam, ya Pangdam. Mara mang, Mbah. Kulhune padha karo Mbah Buar, maca kulhu ping 3. Mulai tak waca nang Randu Alas, paling 20.000. Tak waca nang Papua 10 juta, Mbah. Beda ta gak? Lho, urip wis kaya ngono ku lho, kondian kok koncar aku jane. Wong wis do mono kabeh. Lho, karo Mbah Men iso ngene. Cung, kowe mulih tani, Cung. Aduh aku. Senajan rada grundel ya, Bu. Budal. Dadi kabeh tak tinggal. Lho, ngono ku Mbah Men yo ngendika ngene. Cung wis ah. Kowe kapan gelem nang Gandu? Aku engko nazar marang omahmu. Aku nazar marang omahmu. Dadi janjine Mbah Mun iku iso ndadekne napa nggih? Adem. Ya wis oke nek ngono budal aku. Mane zaman Gandu ana Mbah Mun rene iku koyo wong keramat ku lho. Padahal iku nadare Mbah Mun iku. Saking pengen aku nunggune Gandu. Jadi maknane ana Mbah Mun ngendikan kaya ngono iku iso ndadekno ademe urip. Apa meneh awakmu dijanjekno, Cung, kele karo wong sepura. Ke kapan gampang nyepura karo menungso, ke bakal gampang mlebu swarga. Ayem ta gak ayem kok jeneng ngono lho. Tenan ta ora? Wes, aku wae wah kabeh ketika. Lah piye ngono ning ngene kita terus piye kowe? Ya sewa, kowe kapan gampang nyepura wong liya, manane I ademno karo ngendikane Gusti Allah, sapa wonge sing nyepura wong liya bakal diweki ridhone Gusti Allah lan warga. Muga-muga berkah amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.